Rimbo Blower, DMD Dian Mekar Decoration, DPS TV Wong Punya Gawe, serta rekan-rekan fotografer. Ada IGB mungkin, pokoknya dalam satu paket komplit di bawah komando DMD Dian Mekar Decoration. Untuk menemani dalam acara ramah tamah, terimalah terlebih dahulu satu persembahan bersama all artisnya Dita Audio sebagai nuansa tembang-tembang opening buat panjenengan ke semuanya. Ada Tini Sandra, ada Weni Asah Asu Asih, dan Indri Mutia buat panjenengan ke semuanya. Sebelum diri terlambat, marilah kita bertaubat, daripada di akhirat selalu mendapat azab. Hanyalah karena dosa yang tiada terasa, namun besar akibatnya kepada kita semua. Ya pora. Mas Yanto. Loh, tenan kan? Mulai kan? Mas Indra. Alah. Siapa nih? Apa tuh? Mas Andre. Mas Yaya. Matamu nek wong ganteng kok masa aku apal. Mbok Darsono. Mas Tukiman. Tukiman wong tuwa. Loh, jare emang gak ngerti lanang ya tak celok Mas Mes. Terus kowe Sing endi Mas Tukiman sing ngarep dhewe kok. Ya ampun iki lho aku ditonyo ngene lho. Tukiman. Yo iso nempatke Mbah Kakung utawa Mbah Tukiman utawa Pak Tukiman. Kowe nyeluk Mas Tukiman. Dalem tambah nonton. Lah nggih, Mas. Nduk, iki bagianmu tawa kali ibu-ibu, ibu tuan rumah dan ibu-ibu yang punya kawasan Damong Tamurun maju. Boleh.
Ya. Aja banter-banter lah mung gandeng udah 16 tahun ndak pecah. Apa nih? Kaya apa gua asoi si banyu pecah. Bu, niki sing ngomong rawuh lagune napa Bu cocoke Bu? Lagu napa Bu? Iki 1, bundane. 2, 3 habis waktunya. Bundane Nduk Septi, Pundi? Nduk Titin. Oke. Lagune napa Bu cocoke Bu? Dangdut napa keroncong napa? Boten nggih pun. Ya wis salah itu. Sing kene Nduk, sing mbak-mbak tamu-tamu ibu-ibu iki lagune Iki napa Mbak? mbakku lho. Lagune apa Mbak? Sapa jenenge sing nggo kacamata kae? Mbak Yuli. Sapa? Mbak Yuli. Wis ganti to? Lha sapa? Krunguku Turinah iki. Kalau Turinah. Mukinah bareng kok. Kayak sing Ini tadi ada request dari Pita K. Pita kae apa lagunya? Ada Tombo Kangen. Combo kangen. Tombo Kangen. Kalau yang tuh Itu pengantin-pengantin baru itu yang cantik-cantik semok-semok itu. yang tengah belum, yang pinggir sini belum. Hetty belum baru ya? satu. Calon mantan maksudnya. Calon manten. Ih, alah. Ngapa ta dari ra usah? Ngopo? Ra usah. Malah arep njaluk sangu kene werong ngetok malah arep njaluk sangu. Kok sik ngenteni Pak Yanto? Jaluk sebelah lho Pak Yanto. Pak Yanto kasih. Jangan Pak Kasih. Yanto manggilnya Mas Yanto. Mas Yanto, tolong sangunya beli unda Mas gitu. Mau Mas foto? Gali. Iya, dikasih lagunya. Boleh. Ini buatnya Silvi, ada Hetty, ada Ayu. Boleh sini kamu. Sukses selalu buat panjenengan. Alah. Nek kon joget, Dok. Wanang eram. Yo. Yo. Tombo kangen. Di daunnya. Goyang yo. Mantar dari sini Indonesia. Asik. Ayo. DBS TV nih wong punya kan? Akeh kurang. Sini cukup. NKRI. Mantap mati. DBS. Kalau di hati. Asik. Yo. Woi. Mas opo wes kali semiramu. Yo. Dek semono yang doakan aku. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Mas jogetan tetep Sini yo. dadi yo tombo kangen kangenmu. Bali eling nalika iku. Way oh. Sopi rasane wektu biyen bocah dhewe. Lu. Selamat terus eling kanca. Ayo, goyang sini yuk. Sini yuk. Zaman sekono yen tuan rame-rame. Ku ya berukun seneng atine. Way oh. Amas gelang anet repot siji. Goyo. Kita buka sini. Ono Mas Yoyo. Spesial buat kita nih. Kita yang ada di Jawa Tengah. Ya, semangat. Selamat beraktivitas. Dan cepet dapat jodoh. Amin. Apa Mas Yoyo? Mas Yoyo cemburu. Semoga Pitake cepet dapat jodoh. Masa, masuk campur lucu Mas Ayo. Dita. Ayo Mbak. Mas, opo wis lali sliramu? Awas Mas. Dek semono yen doakan aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu.
dangdut. Keluarga Agung saking panjenenganipun Bapak Heri Sarimbit kita wis do madang kabeh ketitik pendir-pendir kok matur nuwun aniki kawula diparingi wedal kapurih lelipur wonten ngarsanipun para lenggah sedayanipun donge wis ora wangun to Pak. Lah wong kempong perat ya diaturi munggah. Nah lak etok-etok bisu ta. Tak dongane bisu tenanan. Ora sopan ngerti. MC siji ora ning kono ora ning kene. Nek ketemu karo Mbah Ngarsudi kok senengane ngejak guyon. Iki apa sing arep tak lagokke? Campur sari. Tenane. Lengge campur sari. Rumangsaku malah ketuwal-ketuwil putu. Nggih putu niki mbahe kula niki. Niki mbahe kula. Lho, kaya tenanan tenan. Iki ngene MC. Iki MC celutak niki, Pak. Gandeng Mbah iki wis kempong perot, mbok-mbok ana sing lali dielingno. Lah ngono lho. Iki judule Nyidam Sari. Nggih, monggo. Dipun bawa mboten? Ya kudu ya. Nggih. Nek ora nggo bawa engko diwelehno. Laras pelok 6 nggih. Pelok 6 ngerti apa ora? Ngerti apa ora? Duh wong ayu papujane ngati nurakaya wong nandhang asmara
welas sono mring wak mami Apa? Mbak. besok kapan ketekan jejer lan wong ngayu umpama nonah koda tanpa prau sasat jolo den patri ngidam rias moro ana penyanyi ini ya diteruske penyanyi ya Oh, terus penyanyi. teruske ya dibayar ya Nggih. Umpama sling rama sedang melati aku kumbangi yang sari umpama sling rama mati wong bagus aku gak bakal liwati sidan sering tangan luput semono janji prasetya ning jogetmu kok dalang ini arep nerok jogetan bedigasan. ya iya wong ki mbok ya sing kalem Jaran ke Pang. Lah kula niku nek mabuk niku ndrawasi kok, Pak. Sak ketemune mesti tak tumpaki lho, Pak, kula niku. Ora perkara disuwuk, nek aku ki numpaki wong ya dijarke mawon kok disuwuk. Lho, Pak. lah nek wedhus niku lho Pak nggih ditumpaki Wedhus ki kewan kok ngawur. lah iya sak romo kok Pak, kula tak nderek jenengan joget kok tak teng wingi, Pak. Kula niku seneng jane jogetan, Pak. Kula niku joget saged tapi tanpa nut, Pak. Nggih, Pak. Malah ngegas. nek niki joget malah nut-nutan Iya, kok diantemi piye dalam. Yo. Ayo Mas Niki. Lali
Ki Gandeng lagi ki sing buka Pak Dalang ya diteruske Pak Dalang karo sithik neh. Monggo Pak. Monggo Pak. Jenengan sing buka nggih jenengan sing Yo nutup. yo. Langsung. Nggih. Nalikane roe wengi hatiku lam-lamen ora bakal lali lagae tange mlaku. Nggih, alhamdulillah. Dono. Asmara menika kasemaran dono paweweh. Mboten lho. Dalang ora maido. Asmara ki napa mau Pak Dalang? Lho asmara kok ora ngerti kasemaran. Cinta kasih. Ora lho. Kaya aku dianggep budek alon ya krungu Mas. Lho lah kupemu tok cedhake kok. Malah Lah iki mau rada mabreng. Asmara dono asmara ki asmara, dana itu dono. Dono paweweh. Dono Pak Wewe. Nggih monggo dilajengaken malih. Niki larase pelok barang. Nggih Mas nggih. Pelok barang. Nah, pelok barang ki kudu barange dhewe. Barange kancane. Aku ora roh arepe kono. Niki mangke dipun dawakaken kelinci ucul. Siap. Kula sumangke manggaaken dumateng penyanyi. Ya nduk weni no maju sik no nduk. Larase Om. Kekarane wong akrami. Kekarane wong akrami. Dudu bondo dudu rupa hamung hati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena tinumbas harta nonane nano kula semanggake Ya. pun niki kula mandhap saking Setinggil kula dadi pendengar. Ya iyo. Ya iyo. Ah. Kodho seterusé
Angger wis penak tinggal lunga. Ya urung karuan, lah nek iki baru. Sampeyan iya. Kadang-kadang. Mbok ngono aku sing kon nutukne, sing gak dikek. Oh, kowe iki ngomongke Pak Dalang to? Iya iya to. Lah sapa? Kowe karo Pak Dalang nglawan kualat ndak semene ngisor kaya Gak jambu nglawan, mete. takon. Takon. Wis dikeki penak-penak awalane. Terus Kaya kon teruske. Kon teruske dhewe ngono ki piye maksude? Wis meneng ae ora krungu sing ben. Wis meneng wae wis men. Ya padha ndene karo dhewe. Wis jarno saya terus ke sini selak luhur kok malah yo. Yo. Wes arek wae mbok tinggal lunga Mbah. Ya. Wes disetel ngoyo yo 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 ora Ya ora dirungokno kita emang. kene bengak-bengok ono yo ora krungu wis meneng wis. Anggepe rampung wis. Berbekan. Bapak Ibu hadirin ingkang minulya, sajaipun menika rati telat lumebet manjingipun azan zuhur. Namun menurut saya lebih baik terlambat menghormati daripada tidak menghormati sama sekali. Kami bersama keluarga besar Dita Audio akan jeda dulu sejenak dari hadapan panjenengan, sekaligus memberikan ruang dan kesempatan untuk kaum muslimin muslimah yang sekiranya akan melaksanakan persiapan ibadah sholat zuhur. Kami persilakan. Mbok pilih saking kepanitiaan utawi saking duto ingkang badhe kepareng kangge ngaturaken rantaman adicara atur pangandikan mamit wekdal sak cekapipun kawula semanggaaken. Nuwun kawula nuwun. Melodi cinta, melodinya cinta, melodi cinta, selamanya indah. Bila si dia bergolah, ku tak pernah marah. Bila si dia yang marah, itu hanya manja saja supaya disayang. Hidupnya disayang. Melodi cinta, melodi
tak pernah marah. Bila si dia yang marah, itu hanya manusia saja. Supaya disayang, sayang, hidupnya disayang. Melodi, melodi, melodi cinta, melodinya cinta. Melodi, melodi, melodi cinta, selamanya indah. Satu tebang dangdut buat semuanya. Melodi, melodi, melodi cinta, melodinya cinta. Melodi, melodi, melodi cinta, selamanya indah. Bila si dia bergolak, ku tak pernah marah. Bila si dia yang marah, itu hanya manusia saja. Supaya disayang, sayang, hidupnya disayang. Melodi, melodi, melodi cinta, melodinya cinta. Melodi, melodi, melodi cinta, selamanya indah. Melodi, melodi, melodi cinta. Melodi, melodi, melodi cinta. Melodi, melodi, melodi cinta. Melodi, melodi, melodi cinta. Satu tembang dangdut dari albumnya Soneta. Dan Lita Audio. Mas David dan Juga kawan-kawan. bareng Diriis. Yang dari Muara Bungu, keluarga persatuan rumah kita tahan dulu. Ya, habis sini ya mas. Ayo mas David. Mas Opet ditemenin no. Sangkakan panas berpanjangan, rupanya geris, rupanya geris mengundang. Ayo, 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 orang sabda udur ya, naik. Dalam tak sedarku kebasan. Ayo mas ini mas. Ya. Pernah juga kau pinta perpisahan. Aku sangkakan itu hanyalah gurauan. Nyata kau serius dalam senyuman.
David. Satu tembang dangdut bersama Tini Sandra. Ada permata. Sebagai tanda cintamu kepada diriku, kau pembohong. Ternyata cinta kasihmu tak sebiru permatamu kasih. Setelah diriku tahu betapa aku kecewa. Cintamu kau berikan pada orang lain. Cincin permata yang biru setahun yang lalu kau berikan. Dita Audio DMD Dian Mekar Dekorasi Wedding Organizer. Itu kejamnya kau hancurkan kasih dengan permata biru kau cerai hati ini. Aku terbelenggu di dalam dustamu. Kalau tiada berdaya hatiku yang terluka, kini tinggal permata biru yang menjadi saksi kehancuran hati. Cincin permata yang biru setahun yang lalu kau berikan. Tini Sandra. Ada Mbah Hersongo. Ono Mas Paijo. Mas Diki. Ono Mas Muhammad. Ada kita. Gozen. Begitu kejamnya kau hancurkan hati dengan permata biru kau cerai hati ini. Aku terbelenggu di dalam
Baralita Audio. Di kanan dan seni telian hanya aku kowe lapo tresna kang mas wong bagus tak jalo ojo seleka tresna pancene tresno iki aku kacoba. Iki yen to aku sliramu ati amongi das dunya ra bisa nampa bakal tak cukup yen durung kapisah mereka kuasa kang mas kowe sing lagune ono ayang-ayang. Ati aku ayang-ayang Mas. Bida Audio. DMD Dian Mekar Decoration Wedding Organizer. TPS TV ini wong punya gawe. Ada Mas Yanto. IGB Ribu Blower. Aku beko ngendika tresna iki yen to aku sliramu rati aku kang mas wong tapi sono bakal tak cukup yen durung kapisah sing kuwasa kang mas kowe
lagune ayang-ayang sing nyanyi nganti anyang-anyangan. Kompak lo ya. Ngene iki yo. Ayo yo yo. Alah alah Jo. Woi. Duh. Ngeri ngeri. Awas. Terus jangan pindah dulu goyangannya ya. Oke oke oke. Oh ada gini. Beda nanti gak lulus. Pindah kanan. Abang biru lampune disco. Lampune disco. Awak kurung mas mikir bojo loro. Neng kene neng kono. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa njor wakat didi. Yo. Woi. Sirahmu marai kaburu. Mikir ke sliramu. Saiki bingung atine. Sing sedina jatahe darsono. Sapa gelem? Mak, aku payah. Sing sedina nganggur jatahku ya, Nduk. Nek jatahe Mas Yanto gelem aku. Gak sak. Lah apa? Mas Yanto ora kuat suwe. Walid wae lah. Walid. Pas iki papat. Pas. Ada barang berita audio. Semangat ya semangat yo. Yo. Bu, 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 bu. Awak kurumah mikir bojo loro. Bojo sing enom Paijo. jaluk disayang. Alah alah. Sing tuwa ndur wekah ditinggal. Tuwa. Wow. Oh. Sirahmu metrai kaburu. Mikir ke sliramu. Kangen tresnane kok aku. Mikir butuhe, mikir kanjane. Oh Jatahe darsono. Sing sedina kanggo Mas Yanto. Sing sedina kanggo wong liya. Kok gak pas nek jatahe Mas Tukiman ngono. Matur suwun. Wis sajane aku selama iki. Wis iso saling kuat-kuate. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki pelacur. Tatang lakune ning jaba banter tenan angine. Saya dewasa ngenteni badan karang nanging sinau nerahi ning tengah udan. Sinarengan sinau nari ning tengah udan.
tenang duwe omah sing ra bersih kebakat tresna kebakat lan sayang DBS
Audio. Indri Mutia. Mas Danang. Dita Audio. Indri Mutia. Mendem kangen kanggo sapa ndo? Ibu-ibu diamong Mas Eka. Goyange piye, Dok? Ibu isi munggah ngantek demek boyok sangke dhuwure kayane. Ada mendem kangen spesial buat ibu yang di Among Temu. Kowe ning
Mbak Via selamat jalan, hati-hati. Sehat selalu ya. Sudah Mas, terima kasih. Tiada harum dosamu di hati, catatan musnah yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu Sandra
malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencium. Masih bersama Tini Sandra Juga Dita Audio. ono DPS TV ini wong punya gawe. Juga ada DMD. DMD. Percuma saja kau datang lagi. Aku sudah tak sudi lagi. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Goyang dong. Terlalu parah kau menyakiti hati ini, terlanjur benci. Sedalam apa cintaku ini, sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatanmu kasih. Tanpa izin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci goresan nodamu di hati. Catatan noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Satu tebang dangdut memasuki season yang ketiga. Jangan kau tanamkan cinta noda hitam hanya untuk membuat penyesalan. Bersama Bung Yanto, Simpang Liang. Yo, goyang Mas Yanto. Lebih baik putus saja sudah hubungan kita, daripada lama-lama aku mati tersiksa. Cukup sudah ku mengerti apa yang kau harap dariku. Aku hanya punya cinta dan tak punya
apa-apa. Oh, lebih baik putus saja sudah hubungan kita daripada lama-lama aku mati tersiksa. Monggo para tamu ingkang dinikmati hidangan yang telah disediakan oleh rumah. Selamat menempuh dahulu kepada adik-adikku Sri Utami. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kini ku sadari cintamu padaku hartalah semata yang engkau cari. Cinta yang sejati dan ketulusanmu, semuanya itu tiada kau miliki. Hanya yang kau dalam beli cinta hitam hingga membuat aku tak tahan. Lebih baik putus saja sudah hubungan kita daripada lama-lama aku mati tersiksa. Ya para Pasinoman, selamat bergoyang. Monggo ditunggu atensinya untuk kaula muda-mudinya. Boleh ke panggung. Kini ku sadari cintamu padaku hartalah semata yang engkau cari. Cinta yang sejati dan ketulusanmu, semuanya itu tiada kau miliki. Hanya yang kau tanam beli cinta hitam hingga membuat aku tak tahan. Lebih baik putus saja sudah hubungan kita daripada lama-lama aku mati tersiksa. Monggo Mas Rimi, tak tunggu atensi nih. Mas Iwan, Pak, siapke lagune Mas Iwan. Siap-siap kok tak panggil. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan.
jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Dita Audio, satu tebang gelandangan, ono Mas Yanto, Mas Edi. Wah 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 wah. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku, Selamat jalan. dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Oke, terima kasih. Matur suwun. Semangat dulur-dulur panitia. Semangat selalu. Yo. Selamat beraktivitas. Weni. Tersana Cinta dulu yuk. Maju yuk. Mas Yanto. Tersana cinta. Weni Asmara. Dita Audio. Mat Production. Sing duwe kawin kontrak langsung kita penuhi. Ayo mbak. Oh, adindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah untuk adikku sayang. Jangan kau lewatkan besokku iki mung cuma samulan. Ra ono meneh kata sayang-sayangan, mergo janjine ya mung kawin kontrak. Sing duwe kawin kontrak bersama Nduk Weni, Dita Audio. kendangnya ono Mas Paijo, Ada Mas Niki, neng mburi ono Mas Mat, DVS, neng kono ono IGB, Dian Mekar Decoration. ono Ribu Blower. Oke. Goyang do. Go.
Kita maju yuk. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Gelaksan kawinan ijab kabul kumandang. Diramu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kabar. Kita audio goyang Dok. Kalem. Boyo boyo. Ada orang kita audio. Yo yo so. Dian Megar Creation. Bisa orang. Ya. Adindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenang tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah untuk adikku sayang. Bang, jangan kelewatan. Restoku ini mang cuma salah. Tak ono meneh bakal sayang-sayangan. Mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Kita audio. Boyo boyo. Mat Production Indonesia. Bayi kemayune. Sikat badar sana. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Gelaksan kawinan ijab kabul kumandang. Dirama tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untukmu sayang. Akhirnya aku Jatuh cinta beneran. cintaku ini Hanya untuk sayang. Yo, yo. yo. Baik, bocah kok polahe koyo. Aku iki perawan lho. Sing kalem joget. Piye nduk goyang nduk. Alon. Italia. Yo koncone dhisik gembira. Alen Wih. ora nganyune setara.
Lagune kanggo Mas sapa, Nduk? Mas Tukiman. DVS. Pian karena Krisya. Yuk kancan ning dhisik gembira. Gembira. Alerat Indonesia Toro. Iyo iya iyo. Ali ya numpak perahu layar. Paling soto. Halan rahute wis nengah. Piye-piye banyu pinalan. Iyo iya iyo. Kekontur Bu. Jalan Mbak. Ilangake rasa lumrahsu. Hati jauh jebul wis sore. Witing kelopo katon ngawe-awe. Iyo iya iyo. Ayo ngendi becik bali wae. Ini sesuk-esuk lumatang nyambut gawe. Coco. Niki tetembangan perahu layar sampun, Dek. Sama santai dari bareng Dita Audio. Spesial buat semuanya. Sekarang sok kelingan pas pertama dewe kenalan, kowe curhat warna-warna. Saiki mu kari cerita. Kurang bakal piye, talarani tetep ning kene. Kok sia-siane aku tetep ro kowe. Kurang sayang piye, kurang kemati kepiye. Kowe tekan gawa tresno, kowe lunga aku sing lara. Tiwas wis tenanan, jebul pelampiasan. Tiwas wis tresno, aku mung mbok anggap opo. Iki ati kok malah mbok jajah-jajai. Isih ora nyangka kowe bali karo sing wingi, sing jaremu ngarani. Dita Audio.
satu teman sorenya bareng kita di sini Mas. Lagu Ya. yang berjudul Ada Pelampiasan. Oh kamu tahu toh Mas? Mas Sofet. Alah. Ayo. Iya ini. Kombengi jalan. Apa kowe ra ngerti larane? Nalika pas aku kelangan kowe, ngancani mongso sepimu, nuruti apa karepmu, nyatane atimu Didik Kari. ditunggu aku. Gedene rasa tresno sajerone atiku ngosirahmu, yen tuku sing dikarepke sanes sing dipingin durung sempet duweni pun kon ngiklaske. Nyatane sak singkat-singkate ceritane ngalaleke tetep ora gampang, ra kaya kowe sing gampang golek liyane. Dita Audio. Anjani nanging ora iso duweni, ngerteni nanging kowe malah ngerteni tresno liyane. Tutu aku ternyata sing bongkar Indri Mutia. dalam mas dalam Ono DPS TV ne wong punya gawe. ono sopone mas, Ono IGB. Ono Ritu Blower. ono DMD. Wedding Organization. Dian Mekar. Sak singkat-singkate ceritane ngalaleke tetep ora gampang, ra kaya kowe sing gampang golek liyane.
kembali bareng Mas Darsono. Mas Toro, serombongan selamat datang. Kita nama buka pada dengan dunia malam tuikosira unang babehita mardongan dengan hasian hoana membaik hati nirahai. Hubungan berhasil Saya bodong itu setia sadelengo Hape nomor 2 Mas Husen, selamat sore dari kawasan Morabungu ya. Oke, terima kasih untuk all artisnya Dita Audio.